Yo, Murah sandang pangan mergo akeh bantuan tapi kanggo tanduran ngalami kurang mangan kebutuhan rabuk dijumpeni aku wong tani ora iso muni piye iki piye aku ra roh jawane tapi melok ngrasake keluk kesah akibate tanduran elek sapa sing peduli yen gagal panen sapa sing nambeli jaman saiki akeh sing dolali yen sing dipangan pawetune tani yen nandur ora mung didongani yen nandur perlu diopeni yen wayah mangan perlu dipakani yen ketok ngelak perlu dibanyoni yen diserang omo perlu dibrantasi iku carane ningkatne hasil tani yen tanduran semrawut pawetune ra sumbut iso-iso baboke katut yen berlarut-larut suwene suwe bisa dadi bangkrut sejatine endi sing luput aku wong tani isine ya mung manut